doyak to, doyak. Direbut terus. Ah, opo? Lah, sikile lho piye lho. Soalnya doyak direbut. Lah terus girik. Ayo dhuwur. Alah, opo kudu lho. Lah yo terus. Musikku sampe tak kae. Aku wong turut tok. Bengok-bengok ning lapangan. Pak, tahu Pak. Pak. Oh, apa to, Le? Kuwi sesuk lho. Nek rak yo urung awan to. Wah, iki efek Piala Dunia keluarga tadi keter. Lah butuhmu apa to, Jo? Sesuk ngene iki ya butuhe sarapan lho, Pak. Ya nembunga Bu Siti sik kono. Apa Bu Siti ATM, anggere kode tok ning kono. Ngomong karo Bu Siti, yen bapak latar mburi ngono. Latar mburi apa? Wis to anggere kowe omong karo Bu Siti engko rak ya Bu Siti mudeng. Anggere mudeng awas lho, Pak. Gang? Gang? Enten apa to, Pak? Jek turu to? Wau nggih tesih. Saniki pun boten wong gendang jagung jenengan lho. Enten apa? Lalu aku yo Gang, Teng pundi? benake antena. Lah antenane enten apa? Yo jenenge arep dibenake iki mesti rusak to, Gang. Wah, aku rasa nyetel TV, ora iso nonton Piala Dunia kok. Oh, rada awan-awanan nggih, Pak. Saiki ngopo to? Lu ngantuk banget lho. Terus Piala Dunia ning nggo sing kebengi kok. Gang, nek awan ki udan ya. Oh, nggih pun tak juga alat sik. Ini apa to, Le? Kula didhawuhi Bapak Tri Handoko Putra Dikongkon apa? badhe matur. Matura kisah. Injis. Inji. Gandeng untu kula dereng genep, dadi mboten iso ngomong injih. Lah ku iso no. Baru Umpama kok bener. umpama kan akeh jane. Injis. Waduh, Ana apa kisana? pangapunten injisen jenengan muntrat. Bu. Matur ngeten, Bu. Kula didhawuhi kan matur jenengan nek latar mburi. Oh, bon, utang. Mboten ngertos lho. Lah bapakmu ngomongnya piye to, Jo? Le matur ning Bu Siti nek latar mburi. Lah ya kuwi jenenge bon. Wah, mboten ngertos lho. Aku dadi bingung to, Jo. Jenengan ampun bingung. Nek jenengan bingung, kula melu bingung. Bapakmu kon rene dhewe wae to, Jo. Sampane pripun to? Lah piye teh? Nek bapak kula kan mriki. Apa kok ndadak kongkonan kula? Maksude nek bapakmu rene dhewe, kuwi aku mudeng karepe. Wah, rumit tenan iki. Terus ngeten iki pripun? Terus dan sarapan lho, Bu. Lah buane sarapan karo latar mburi apa? Kula panjaluk tit tinggi sarapan kali Pak Bugang. Terus Kula mboten dikeki dhuwit, terus malah dikon mriki. terus Kon matur ten jenengan latar mburi. lah iya latar mburi iki maksude bon utang. Piye Dol? Sios, ning dereng. Piye to kuwi? Nggih sios didamelke, ning dereng dados. Lah terus jadine kapan? Ya mboten ngertos lho. Lah kok ora mbok takoni kepastiane to, Dol? Ngeten mawon, Bu. Daripada terjadi kemarahan besar lagi. Nah, mending tumbas mawon, ki ndang dahar.
Wis, latar mburi rong rampung, malah tambah urusan anyar. Kang. Go Kang. Bocah ki piye to? Njupuk alat kok suwe men. Sing dijupuk apa ngono lho. Kang, kowe ki njupuk apa? Aku ora njupuk apa-apa, nggo soto tok. Oh, bocah ki gendeng iki. Apa to ya? Kang. Apa to ya? Ayo to. Ning endi? Wah, segenah ra beres iki. Oh, lamulane. Genteni sak uwan-uwan kok jebul mapan turu meneh. Kang. Kang. Pak. Lali kula. Lali kok mapan turu meneh. Ngantuk banget lho, Pak. Oh, ora genah. Ayo saiki. Besok kula tak njikok ndok ngene didik riyen. Njikok bareng wae. Engko nek kowe njikok dhewe ndak turu meneh nang omahe Didik. Ngene wae le. Bapakmu rasa utang, ora sabon. Kowe sarapan nang kene. Lah sarapan ndamel apa to, Bu? Ya sarapan gorengane nggone papine Pandra no. Lah kan dereng mudeng to, Bu, niku dadine jam pinten. Mbok mending tumbas mawon. Lah engko nek bacot digaweke piye? Kan saged dimaemke sonten to, Bu. Yesus, sarapan kudune nggo sego, sarapan kok debat. Maman. Tangi, Man. Anjir kan wong siji asam lambung munggah tenan. Kowe ngerti Didik? Wah, Kowe ngerti tukune ondo? ora. Kowe ngerti? Ora. Kowe ngerti telek pitik? Pitik yo lencong kuwi. Yang telek wedhus? Rintil, Yang telek sapi? letong. Oh, lah mulane ditekoni apa-apa ora ngerti. Pikiranmu nggur telek tok. Maksa durung digoreng. Ya durung no. Kayak meh digoreng jam piro kuwi engko? Aku urung bisa menentukan dulu. Oh, endinge ya adadi ra iso digoreng meneh kaya wingi. Dadi ngono dadak ragu lho. Dadi, ya dadi anyel. Mintul ora mudeng senine wong masak. Ini Pak RT ngono lho. Anggone Pak RT wis tak gawa kok. Lah ngopo wis mbok gowo kok dadak golek siliane ngopo iki? Lah digawa Didik lho. Sik to. Jan iki mbok gowo apa digo Didik? Maune iki tak gawa terus disilih Didik. Lah bojone Didik ora ning omah. Eneng iki. Ya wis to nyilih bojone Didik ae. Iki nek omong kok ora cetha to. Ora cetha piye to iki? Lah aku mbok kon nyilih bojone Didik ya iso disengeni. Sing nyeneni sapa? Ya Didik lho. Lah ngopo diseneni? Lah kowe mau ora ngongkon to. Yen aku nyilih bojone Didik, berarti bojone Didik ra tak gawa. Lah aku iso disengeni Didik no, Man. Karepku kuwi ki nyilih lewat bojone ngono lho. Lah. Lah apa bojone Didik iki ana lapange? Masya Allah, omongan orang edan kuwi iki. Iya to? Iso konyol no aku. Berarti kowe ya edan. Lah kok iso? Lah ngerti wong edan kok dijak omongan. Karepku ki nyilih tapi mbung bojone ngono. Loh, kowe iki gendeng apa piye to? Lah ngopo kok tekan aku gendeng iki? Lah kok aku mbok kon nembung bojone Didik lho. Ya iso terjadi pertumpahan darah no, Mon. Lah kok iso to, Lek? Lah aku mbok kon nembung prayo kelakon diajar Didik. Lah sebabnya ki apa? Kowe mau ora ngongkon aku. Mbok kon nembung bojone Didik. Maksudmu iki piye? Wis luwih banget to le. Menurut sampean piye?
Lah sing ngrasakne kowe to, Jo. Pas randu tanggung jawab. Lah piye to, Le? Oh, cari nangan sarapan. Nggak tak takon gue apa ora lho. Yo sorry, Jo. Piye, Dol? Dereng wonten kepastian kok, Bu. Lah piye to kowe? Kula nggih mboten ngertos lho, Bu. Wis gek ditakoni kono. Genahe kepastiane dadine kapan? Dengan batas waktu yang tidak ditentukan. Wes iki. Piye, Jo? Dadi ngempet luwe dengan batas waktu yang tidak ditentukan lho. Remuk jor, remuk. Karepku ngene lho, bel, gembel, ya dus. Kowe nyilih ondong nang masjid iki. Tapi lembung nyilih bojone. Wah, ya ora iso no, Mon. Lah ngopo ora iso iki? Ya sing tanggung jawab jileh ya Didik kok, ora liyane kok. Lah terus ngopo? Ya nembungku kudune karo Didik langsung, ora karo liyane. Wah, kowe iki pikiranmu rumit, ya atau rumit mudeng ra? Ngene lho, Mon. Meskipun mung jileh, ning ya enek tatanane. Lah sing ngudokke sapa? Apa enek undang-undang iku? Ah sapa ngerti? Mergo caraku ngene terus dadi enek undang-undange penjilian dan pertembungan. Lah, susulanmu ora mutu. Oh, lah kowe kuwi sing ora ngerti pembaruan, Mon. Iso nggur maido tok. Gang. Jane kowe iso tenan apa ora to? Nek pancen kowe ora iso kuwi genah tak goleke tukang liyane. Saged, Pak. Lah ket mau tak enteni ning ngarepe omahe Didik lho. Kok ora jedul-jedul. Salahe jenengan niku ngenteni nggih teng mriku. Ya kudune ngenteni teng omah mriku to. Ki andane wis tak silihke. Pun kula beto wangsul teng griya Mas Bogang. Monggo niki wancinipun garap. Ya, Pak. Lah niki kesuwen teng mriki dijak jagongan momon kok. Lah. Gua, Pak. Sabar bal ngedani ngono iki. Ini wae. Sarapan nang omahku sik wae piye? Nek ngono aku oke lho. Nah, nek sarapan aku kan cerita, Mas. Tapi nek sarapan lah serawani. Tapi lah wis seadanya lho ya. Jola uwe tempe mentah. Ora ya. Mau bar dikrimi mamiku saka desa. Oke nek ngono. Ayo Mas gendang casus. Ndang iso cerita. Upama ora cerita ya ora apa-apa. Sing penting kowe iso mangan sik. Kowe do tak goleki lho, Dot. Cacah niku ampun dijak mikir masalah tempe pi. Cacah ben mikir masa depan. Wah, ego kuwi keduwuren jebule. Masak kowe men, nasibmu pe tempe kok tak ikeli. Ting krambu.